nglambara ing gagasan sate mati nopo ngimpi ayo yo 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 Kudaya edi lunga mungki datane tenggo saya sawe ngrembak baik mangga dulur sedherek sampe mersani sani budaya kita sanere yang budaya Jawa ingkang badhe sumane kagem para bani yarsa mangga
Sombra
golek anak sing panas kupingnya ki Allahumma lah. Nah, diteruskan ah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adana bismillah Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur datang para pemunden, para sesepuh, sesepuh ingkang dihormatan. Kepareng kula iki nyulihi saking sedaya warga ageng kasenengan kudaluping kagak Liman Gusungleran. Agenipun awit kula wasiang dungkap sonten menika marak sowan. Dene atur panglipur soho kasukaranipun panjenenganipun ingkang ngugati Bapak Andi Sultan anggenipun tasakuran Wanmatur Sinten Bapak Bilih sedaya rencang anggenipun sowan saha dalam panglipur Prawa Mantui Kuwasana saestu kirang subasita saha kirang rumani dhateng para sedaya kula sarencang saking Kasengat Kudalumping Dusun Gelaran Desa Kendeng Kecamatan Bandungan nyuwun pangapunten ingkang kathah. Nangkung Bapak Ketua RT kalih kalaken Dewanipun bilih biswan kula sakadang ugi saged dipun tampi. Insyaallah saged